Tisrana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pernataning praja. Kuwi ora kok sarana dipeksa, ora. Ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo parang kencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Nggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Teko kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indahanipun menika ingkang arya dasar menapa sinuwun. Ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakal tak paringi presa. Jaya Sudarga nek negaramu kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpangsa nggonmu nyekel bahwa pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Nggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging nggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara parang kencana iki tak rasa-rasake gutang. Liripun kados pundi? Coba sak pancen kowe wong pinter tenan Saudaraku. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun lenggah dampar kepraban ing parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dene mangertos. Ate wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun. Ranggen manik nara narawata Prabanya kangso nyerat kenaring bojo sering adet wimbo kegandamre Maruta Mando sabaran mengambar pengas jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat
Padhe wali sapa kebon. Padhe Jaya Kunjara. Sawise satata nggonku ngadheng ngarsaning sun padha raja sak praptanira pekenira Patih Jaya Kunjara manira piji. Ana ing ajenganing manira Patih. Kawula nindhi diweji sesembahan kula. Sinuwun Prabu Pataka Bawarsari. Tansah winanting kabagyan sowan kula tepi saking Sambira namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji Patih Jaya Pakunjara iya. Kepiye kabare nggonira ingsun percaya Manata tata rakiting negara ing Parang Kencana. Kula madheran wusanane aja nganti kasempit. Matur marang panjenengane manira Patih. Menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe ngujiwani. Para kawula sami sayek saka kabeh akar luhuring nusa bangsa negari Parang Kencana medhaipun pradi prajurit. Boten ten batanganipun sami gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka temping paramuka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ila pirmuk kasawerna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Dadakake suka marwata suta penggali ing manira. Ora liwat prayogakna nggonmu ngadhep ana ing manira ya pekenira Patih. Sampun boten kirang prayogi. Syukur. Tatanan para wadyabala Parang Kencana. Aja nganti ning padha sahur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake wigati ning parepatan Ndatulaya ing ri kelungguhan semengko iki. Pengira Patih. Inggih. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan paduka sinuwun. Sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sanggata Prabu Pataka Bawarsari. Dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono. Inggih. Prayogane nggon Langga Patih. Sampun boten kirang prayogi. Senopati Jaya Sudarga wonten timbangan ngadhang menapa sinuwun. Miji dhateng ing rayipun Senopati Jaya Sudarga. Sawise satata nggon ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi kula ngabiyantara. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Sinuwun Prabu Pataka Bawarsari. Heeh. Ingsun tampa gawe bombong tas ingsun. Patih Jaya sapa Senopati Jaya Sudarga. Ora liwat prayogane nggon ngadhep nang ngarsaning manira apa Senopati? Sampun boten kirang prayogi diweji sembahan kula. Ya. Aja kaget kang dadi atinira. Marmata apa kang dadi wigatine? Dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbabang. Perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Ndatulaya praja ing Parang Kencana. Aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira. Maradhyake tilingna karnanira tarana. Aja nganti dina dungkap panampanira Senopati lan Patih. Mriki malah kemejut raos ing manah kula diweji. Dene paduka ngapunten pasokan ingkang dene lanadati ing sampun kepareng mbabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga. Miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika. Gusti kula ingkang sinuwun. Mengkono ya. Sejati kang pranyata. Ingsun ngrawake para pandhemen wayang Ringgit Purwa. Dadi rati ngeten. Kata-katane kudu pas ya. Ingsun ngrawake para senopati gegedhuk samaladuk ana ing negara Parang Kencana iki sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti dina dungkap panampanira. Ingsun keparengake rada cemaket, rada caket nggone sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih sapa mau jenenge? Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene. Di kepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan jroning Ndatulaya praja ing Parang Kencana. Mekaten Gusti. Ing rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Nadyan abdi kepatihan. Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda utama paduka Gusti kula Prabu Pataka Bawarsari Parang Kencana diweji. Candra ingkang Gusti
siling samirana mrih sekar kadung nas kandana raras renaning dia Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun. Wis sawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekoso. Mestinipun katon mindak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasaya kaos diweji. Mula ora iso mung karo kota rada maju ndangku salah tampa. Wis ninggalake rasa rekoso, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa tukel ngrembaka wawane. Ngrembuyu gegodhongane, wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa. Kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak. Mula ana jeneng mokal. Nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu Sawa Badokul Bawursari. Tepuk tangan. Panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundak becik, sarwa mundak apik. Nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine. Ora mung cukup suci dalam tubuh. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo. Mergo ngene teh. Sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara. Menapa kemawon diuji? Ratune apik. Inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal sumuyut marang panggraing ratu. Ing mongko kalih nayakane apik ninggake perintahing ratu ora tau weya marang dawuhing ratu kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Monggo 3 kawula sing manut pernataning praja kuwi ora kok sarana dipeksa ora ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa mekaten. Monggo Parangkencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Nggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara Parangkencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Toko kawontenanipun praja Parangkencana kados mekaten indakanipun menika ingkang arya dasar menapa sinuwun. Ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakal tak paringi prisa. Jaya Sudarga nek negaramu kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bahwa pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Nggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging nggih. Kowe dadi ratu ana ing negara Parangkencana iki tak rasa-rasake gutang
liripun kados pundi? Coba sak pancen kowe pinter tenan Saudaraku. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun lenggah dampar kepraban ing parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dene mangertos. Ate wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Mergo ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, apa dene sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti. Ora, kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti, entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki, Pathokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi mergo saka paringe Hyang Mahanasa. Mula kaya aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe, ning kowe tetep ning sak ngisorku ming patih. Nganggo kaset blasmu nih. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe nek aku dengan kata-kata aku ya nek aku dengan kata-kata. Ku jenenge wis Bro. Inggih. Ora dosa nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sebab menawi panjenengan nedha lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami kresik-kresik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa, nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Monggo menghibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi najan aku ora omong, aku ora ngapa-ngapa, aku lagi metu rai kutha do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medani-medanke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi. Ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semana, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat duka, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek rai digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Ning nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semana, aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan oke sing do cedhak. Paham ora wae? Ngertos iki pun. Wis ora ngrupak-ngrupakke ratu ya? Inggih. Tugel kulumu. Iya mboten. Mboten jeneng. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu, kuwi kudu nyanding paramek. Pesanipun kula sing mau wedok dadi ratu lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari. Heeh. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Wong pindho lho kowe ngenyek aku wis. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki nek aku apa ana grup wedok sing gelem karo aku. Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra, gagah piteksa. Jejer kalian widodari ping 3. Kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sandene lek ratu semene kok gagah piteksa iki cara ngendi aku tak takon. Aku nek tengok kowe ember dikurepke.
Iya, sampun kula mboten badhe cak nunjuk atur ndak malah kleru. Lumayan bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dewi Sudarga, ini wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Dewi Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa kliwon. 3 dinten kepungkur menika Kemis. Iki ning dunia pewayangan Dewi Sudarga. Aja kok padake dunia nyata. Etok-etok men. Bareng melu pantau tak tugel kelumusian lho iki. Iki. Selasa kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara Parang Kencana. Inggih. Ana wong wadon sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting-kinting keduk. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lha kersanipun menapa? Rawuh mriki. Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun. Mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Mboten muli kula nampi sasmitaning dewa. Supados kula smita kaliyan Prabu Patokol Bawarsari, amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa? Tak candak tangane. Drupadi tak candak tangane iki ora bonggo. Nggih. Biasane wong wedok nek dicandak tangane mongko rengenan mesti ngipatke to. Nggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik kempit nang nggon kelek. Wira dalah. Impen kok iso cetha. Ora sangeyel to? Iya. Aku terus mlaku bareng karo Drupadi saka alun-alun negara Parang Kencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku yo mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Teh. Nggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi, bakso kawi ya. Nggih, Gusti. Amripat padha mripat tempo terus tukul rasa tresna. Teng. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Nggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu anggo jiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Tren. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu serangane mengedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Nggih. Tanpa tali wara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong. Nggih, heeh. Tak bopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh ban, tebahi kasure. Ban krekat nebahi kasur, Drupadi abobokke. Ngono. Nggih. Kowe kuat ra neruske critane giat. Kena ra kuat ajar lho mboten. Kisah cerita iki saya saya ora kuat ati sama duk. Bayanganmu tekan ndi? Nggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasur iki basane apa jenenge? Tilamrum. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajani para Drupadi. Nggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Nek kaya areng ngetep para Drupadi areng meluk para Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki do teng sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku ngelilir teh. Cuk. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Drupadi teh. Gak iso lali, gak. Gak iso lali teh. Gumono mosih ana maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemriming kaya kencana sinangit. Neng kono kaya ana pasur liyane para Drupadi. Mripate gedhe banget. Terus ngedhepi aku kling ngono. Bubar konsentrasiku. Nggih. Aku nek
tengok-tengok ning kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku. Cecarawa. Nggih. Kuwi yo suarane Carawa Malik kaya cengkoke Waradropati. Nek aku ndelok korden kena angin, kuwi yo kaya jarike Waradropati sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya Waradropati. Iki mau nek aku ra eling wis tak kecup kote. Merganipun kowe ya kaya Waradropati edan kenate. Tambakno brantaning atiku te. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Waradropati jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake, kowe ora iso mboyong Waradropati tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari. Tak tugel janggamu dina kuyuga te. Sikra-sikra yang permana kanca. Sikra raken awang sesangka. Nalin trompet marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kura reka kiri pro nanggono magawi gelari rawang prasto dapat Gusti kula ing sinunggal kula ing pamit mantal pasilan badhe boyong Dewa Waradropati katur paduka Gusti kula ing sinunggal Prabu Patokol Bawarsari sertete ngati-ati duga-duga digawa ngati-ati aja keri suman-sumun slamet demet ora ndulek setan ora doyan tego yo ana slamet saka kersaning Gusti tak balang boto saka kene muga-muga lestarine ring sambikala ya Jaya Sudarga mriki nyuwun pamit jinipun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggawa saperangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa mriki nyuwun pamit pamit itu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga tak antu-antu praptanira Jaya Sudarga mriki ngestaken dawuh monggo kathah kula sama mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saling usada sampun boten kirang-kirang nggenipun sami ngrawakaken Brahmana winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados mawiyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya paranggene gagar wigar tenantuk karya mila dinten samangke tumurip teng rayang ngrawakaken maduka Kanjeng Koko Prabu mugi suka kalidamar dhateng para Pandhawa utaminipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang bilih Pandhawa menika boten saged pisah lawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sakmangke nandhang raga tuwin lajeng-lajeng madal saling usada ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye mula kang sapa kuwi netepi tembung Kanjeng Kresna kakangku menawa dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwih-luwih Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen nganti Semar ora bisa waluya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa mula Kresna kakangku diaturi rawuh ana ing negara Ngamarta sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku piye carane lan srana apa ing kudu tindakake supaya Semar waluya nirmala jati temah mulya nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung cekur segara aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya semanten ugi kula Koko Prabu kula ugi boten badhe selok nadyan kadhawan manjing tumangan kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya Koko Prabu nadyan ingkang rayi pun kembar semanten ugi nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula lumampah ingkang tebih waton dados sarana walinipun Kyai Semar kula ugi ndherek Koko Prabu jagat Dewa Bathara Koko Prabu nggih kados pundi menika lho kados pundi piye lha iki kewajibaning si Adi to kewajibaning Kyai Prabu Ndrawati minangka dadi pangayamaning para Pandhawa minangka dadi suwing para kadang Pandhawa ngibarate Pandhawa kuwi kreta lan jarane si Adi ing dadi kusire kreta lan jaran dina samengkono dene ora gelem lumaku mula budidayanen piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna aja nganti silap marang kewajibanmu Kresna sinayang mangglung mintanaken Dewi Kramanira
pangumitiran ing astane ngastu Dereng ngantos paripun sami Balacana kasaroswanipun nenggih Prabu Jaya Sudarga nerwebeh pindha sata metarakan sesumbar lindo bumi konjeng kumalu dokondor gatuk kumembak nyukang kumambang Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan Nitik busananipun menika wujudipun Nalindra. Yayi, kimulikati mbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau. Menawi namung badhe mbubutek kanthi Terman Negari Ngamarta kedadipun singkiraken. Inggih Koko Prabu kula aturi gangking langkung sekeca. Nok Yayi. Kisana sampun wonten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuk. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun kisana nggih Duramit pasang Kalimantabib. Dina-dina kula dene dumawaing tawang tuwak sinuwun. Kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana. Nadyan kula menika Rudi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana. Ingkang jejuluk Prabu Pataka Baworsari. Inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kalasreng. Prabu Pataka Baworsari nun. Lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Jaya Sudarga. Jaya Sudarga nggih kasinggihan. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantu kersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darmakusuma. Alah dalah. Lah ngaten mboten geseh. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa Sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha nggih menika ngaten. Mugi atus ning kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Pataka Baworsari inggih Prabu Kacepet inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung kapirangun. Jenenganipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Kula dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados wonten penggalipun Sinuwun Prabu Pataka Baworsari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun. Sowan mangsa paduka Gusti kula inggih Sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suku lelaning penggalih. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken Sinuwun Prabu Pataka Baworsari lan ing mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepet menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negari Parangkencana sinuwun. Maning jajalan kurtaning bawana iblis lanak. Bapak nglayani jujul anu sing ana menungso sing nyelo gawe geger kanan kula Ngamarta. Nalindra jeneng namung sapa? Oh, menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kedung tepung karo aku kena Mandura Prabu Baladewa. Waning pitawasi Jaladrana Makrasana. Sinuwun Mandura, ya dasar panyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula? Baliya, kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Pataka Baworsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku namung sak godhong kelon. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi nglancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang Wara Drupadi. Apa ora mlek pripatmu ora? Apa ora krungu kupingmu? Yen to Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darmakusuma.
yen Ratu Gusti Prabu Kacepet bakal mboyong kala Drupadi terus bakal ngrusak bebrayaning wong Amarta. Wes saiki kowe bali yo. Mumpung tak poteng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja tangkap murkane Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atine Baladewa. Kowe ora ngerti nata mandrane nesu piye. Mula pikiran lu bakal boyong kala Drupadi. Iki mung nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi krocokan kekuyon dadi tangisan ngecak apa tak tandangi kowe. Walah. Apa dianggap aku gampang digetak ngono piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen para Drupadi diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mesti tugel duluku. Luwung dadi deking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Alah, bagus. Tegese wong kendel. Kowe wong kang ora jiwe getih wedi mati. Yen ngono kowe wani napa penantanging Baladewa? Aja kok jamak lumrahing kita, nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to parangi karepku ning boyong Wara Drupadi. Sudarga, ora parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing ngaditeni Baladewa menang boyong Wara Drupadi? Kowe iso nyempal bebau ning kiwa temen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadidayat antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bau kiwa temen Baladewa. Yen to iso boyong Wara Drupadi. Aku kencang. Paling jajaran nata karo Baladewa. Ora ngerti marang nata mandur Prabu Baladewa parang kowe. Iki yo akhirat pengen modal mlumpat kowe. Semengkean. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Drupadi menika garwanipun sinten? Lah mesti jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo tenang. Sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Wis cangkeme. Perlu terus ngawur gawur. Lho, anane aku ngene iki aku belani karo Yai Prabu Darmakusuma. Mergo guleng tresnaku karo Yai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katut maning kulawarga Ngamarta, Baladewa wajib belani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya, aja kok bojo nyawane dijaluk wong, dienggo kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar, dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka karo kengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih, mergo tulus lahir batine putih suci. Lha dadi malah kowe muring-muring. Apa kowe sampun peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yai, dipun reksa karo rajanipun Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Prabu Darmakusuma kasebut panjenengan Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Lah panjenengan boten saged nandingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga. Kula nyuwun parilah medal Jawi. Kula badhe ngajar Jaya Sudarga barat. Koko Prabu Ndorowati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembatan boyong Wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh nggih ngestaken dawuh. Pianono kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangkir nuwun. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok nggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka wonten dawuh. Melu ora? Nderek. Lah. Werkudara lan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika kados pundi lho? Werkudara. Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu tenan.
tenan anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura, ora ngono to Janaka? Inggih. Ya to Werkudara? Iya. Lha muni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat jotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu, inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan jotosi Jaya Sudarga mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijin. Menawi dipun kroyok tentu pecah. Mila kula ugi gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga. Kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun kanthi Werkudara Janaka. Werkudara, nggih melu ora kowe? Melu ya ayo. Yo. Kembar, wonten dawuh aja sok kaya ngono ya Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih to Rabi. Kula mboten badhe wonten dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku. Sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku. Nek yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging. Inggih, isnaken dawuh. Aja kaya kakangmu. Inggih. Lah menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi? Ora apa-apa, aku ora bakal su malah tak apura keluputane kabeh. Duh, tobat, Pak. Koko Prabu niki nggak ada pambegan kok kados mekaten to. Kula niki kok pengen kados panjenengan. Kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, isnaken dawuh. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ing wigati Wara Drupadi bakal tak caosake marang Prabu Jaya Sudarga. Menika kan garwa lho. Wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Inggih, mestaken dawuh. Ora tak jak blonjo kowe. Nggih, wis monggo ora perlu dherekaken ayo kembar bojone kedaton. Sami kula dherekaken. Setan Strayoli binatang September Oktober November. Manus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ing Ngamarta. Nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Silem Prabu Darmakusuma. Silem Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono ana ratu bule jenenge Baladewa. Nguntak-untake karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane bule didupak raiku nganti koncal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Silem Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bangga donya, aja kok bojo. Pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Bawa kundang getihe putih ning sing ora trima. Dulur-dulure, kowe ora pun matur ta? Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Benapane? Kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botohe Pandhawa, bujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan begitu karo garwane Prabu Puntadewa, Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya, niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Kok. Mergo aku nantang Prabu Puntadewa. Dhewe ngalake sayembara perang sapa sing cilik gedene kuwi diteni Baladewa. Menang boyong Wara Drupadi, tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh, mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho, anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean. Ngene sampean niku sing ampuh mengpil. Kok pil ampuh? Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik ganthet nyayet brengose ngregeni kupingke kiwa tengen tumpangke kok kupingke dumangke kuping kiwa tengen tangane cilik antose Rajamak ngantem sampeyan tepyur botar saknalika
Niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Wesi Kuning utawa Gada Inten. Niku gedene ming sak lengan bayi. Damake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung Jugruk lho. Tenan niku. Kula yen duwe gada katuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Jabure Mas. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ki anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagindra. Wah. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune Dewaning Ula. Niku rasa temandang nek wis mateng aji, telapakan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Ming telapakku. Muntu apa? Ming telapakan dilat Antarja mati. Niku kampuane teng riku niku. Antarja niku Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atut Kaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya Rika. Niku ora menungso ning robot. Robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawat Candra Dimuka balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dlamaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem ceplakan tikus. Niku Gatotkaca, ususe kabel. Niku galuk uyuhe edang kopi, gringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak dewek. Botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kuwi. Wong loro tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngayal kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane mbugal kewarisan glelenge rajamak-jamak kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso dadak, ora iso nganggo, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kuat ukur. Kacarita kelangenane iwang pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan cuk, wonten ora modian mbok kula nyembah 20 taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, neng angkringane Mbak Wita. Awan jatilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mulai sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kula-kula bejane kula bali nggawa bathang. Lho, bathange sapa? Bathangmu kuwi. Merkoso le ngeduk jugangan. Kok nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani ngandhiki Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku. Najan anak Pandhawa nom-noman kaya ngopo? Luwih enom tinimbang aku nek wong gerang wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Nggih. Tonton kok. Aku iso bedak negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos ini. Penututi lamun nyatututan lamun mangsa Prawiratitaya Donanggono magawe kelaira wang-wang Satya Kandhet ngeyet brengos sing ngregeni kumpang-tumpange kuping kiwa tengen Sawa Setyaki wis Jaya Sudarga yo sing mburi wong ulun-ulun Antasena apa wong ngamplengi piye ora ana apa-apa kok ngamplengi lho Jaya Sudarga kok parat ora sandadake ngayunake Dewa Drupadi
Setyaki tekan kene minangka wakiling para Prabu Mandura. Supaya tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak. Sawangan Wadyabala Ngamarta segelar sepatan. Iki barati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni, tange bakal urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Balya. Balya aja mbok bacotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbok anggap aku ora salah bentuk saluman yo? Apa mbok anggap aku jirik kete wedi mati? Setyaki. Tinimbang aku bali tekan negara Parang Kencana. Ora mboyong-boyong Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodhok, mati sio. Lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang, nadyan aku kalah, ning kalahku mati perwira. Raja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk. Omong wae. Yo tangi legane atiku. Tiba kang kebayat naja ngelo sang. Eling risang Satria Wiratandama. Oh. Hei. Biasane mampir cangkem kula. Ayo ora biasa aku kaget kebablasen. Tenang apa, Gok? Lha kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngeyel. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati ning kene. Kulo boten. Ayo, aku ora wedi. Wong mati nang Ngamarta. Antasena pecah jasmu. Ties. Guajul raine. Gletak. Mbok dilikono mati apa urip? Mutar. Ratu ning gleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip. Dielingke yo lho. Ya. Gusti monggo kula aturi anget. Gusti monggo kula aturi anget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi anget Gusti. Kula aturi anget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Tiba kang kebayat naja ngeling ana risang Satria Wiratandama. Ngeling ana Satria Wiratandama. Oh. Kok wong Ngamarta gelute ora wani jeri-jeri. Getitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arep Sencaki, sing mburi Antasena. Ya pulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae antek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok. Nggih. Nek mengke kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mungkin tak malah kula sing ngertoso. Wis kula saku kan cangkem. Mundur. Nggih. Kowe ngomong, "Ah, ora apa-apa."